kapan gak bisa terbang? Udah ngarit tok. Ngarit endi? Wah, rasa gak ngarit nggih tangan ae. Wedhus Eropa. Dipama. Wedhus e karek ndura. Rasa dipama. Saiki enek wong canggih-canggih. Digiling nih yo. Lek gilene nek bakul bakso kuwi ora yo gelem. Jadi ini enak ngulili daripada ngewedus. Iya, soro wedus. Ini gak makan lah, wedus ngerit no makan itu terus. Nah dipakan mate. Jadi Power Rangers. Power Rangers kesasar neng gubuk. Oh, no Power Rangers ngopi nyusu. Oke. Nanti cepat di sini kostumnya terus ngopi gitu. Bahasanya berubah, cling dadi wonge. Jadi ini kurang sitok wacan ini. Gede batur meneh. Yo. Batur ke apa? Di canduman. Dijak omong-omongan. Ilemu mek sak jempol nang sikil gitu ini. Bayu. Ini. Oh, oh, kowe nyemplung apa ben dimplok entar si aku ngene. Bayu ku sore tapi sangi sitok. Jadi nak pingulele kok orang nak kode belas jangkrik. Aku wis kadung ngingu, aku ngingunah. Wangi ku rasuwe, lek adol-adol itu cepet tak. Saiki lombok itu rakan nak dijip lombok. Jagung sih ni. Jagung tu sih kena. Sing kena dijip lo ya jagung. Sing paling kena yo wit-witan. Kau itu apa tu kan? Itu apa tu? Keres. Keres ya. Karena wet anu tu, mongres ya. Menongo. Menongo. Srikaya. Srikaya. Iku tak jenenge mongres, awak mau bodoh menesu. Jadi menongo srikaya jenis mongres saja itu. Srikaya sing gede dasi, sak das nuno. Iku jenenge awak. Yang Blitar mongres. Mbah, nek Blitar aku ora arep jenenge. Nek Blitar iku pelem. Terus rambutan. Wis nduk Blitar iki lha apa ya ini? Pengalaman ngopi ketesuk, ketesuk sampai sore lah. Bar ngopi kerja. Kerja nang toko. Oh, kerja toko apa ini? Toko gede lah. Bangunan ono terus parsel-parsel rokok-rokok ngono kuwi. Sembako. Sembako. Aku njlebut to. Sedina jam iso to jam 7 to bar ngopi, budak kerja. Bar budak kerja engko jam 7 bengi mulai. Kan kono bangunan kadung enek kan mesti njaluk 1 sak. 50 sak, 40. Nek kadung ra ono ya loro siji. Kadang geceran 2 kilo. Gak mesti kono pesen apa semen satu sak nung terus awam sing ngirim ini wong itu terus sing nyupir sapa ya bosku to ora awakmu aku ora iso nyupir bosé kon nyupir gedaki ane tapi bosé sewayang ndak dijuwepno kadung dijuwepno wonge aku pas ra kerja tapi apa izin loro ora apa ora apa izin loro yo kecuali apa bolos mau ngene aku bolos nyusu sakulan kan dikei rong dino to rong dino iku kudune kok jiko kene ra kok jiko tak tambahi disangoni dhewe sangon enak to nek kerja terus full bayarane pone bayaranan 1 juta to ditambahi jenenge menungso kan ra iso full to yo yo pegel bono keperluan apa-apa jasono. Pas titik ndas kumumat. Wane wis mulai bar kerja to. Dulin, dulan, nek kanca-kanca iku cangkruk nganti jam 12. Mbine arak kono. Tapi ora enak ketengku sakwa to. Hai kira tunggu bebas. Golek pon enek wong. Golek ngono tak jipi sak gelas. Pone aku nek Blitar kono pone kanca-kanca ngejak nyicipi setengah gelas wis mulai. Ya geng menghormati.
teng kulawara. Aku mau medas kowe bingung kok lek ngobati kok saiki. Wedi mati aku. Kowe ngomong bae aku lek mati piye yo. Bojoku sik enom, dheweku mati terus piye. Di koyo wong. Iya. Ya wis. Aku tak anu golek obat. Mana kera doyan obat. Segitu. Nyamuk lho lah tedas karo aku. Saiki lho nyamuk lho butuh nyokot. Hah? Piye? Aduh. Nyamuk tenan lho, ora tedes karo aku. Nyokot ae wedi kok. Lah saiki lho malah cetat gitu. Nyoblak nyablek gatel lho. Pahit-pahitan lho sampe bingung. Yen tak tedes kok nyamuk. Aku yang melumah ngene biasa. Ora enak sing moro, wedi. Ambune ra enak. Lah saiki yo mak cetat-cetat kok. Cek kene enake nyamuk jengking karo nyamuk kiai. Enak ngene jeneng kiai nyamuk, nyamuk kiai. Sing putih iku kiai, sing sing ireng iku jengking. Enak ngene mak nyamuk dijeneni jengking. Iki sing jeneng sapa? Bojoku. Nyamuk kiai karo nyamuk jengking jeneng. Lho. Enak jenenge nyamuk iki aku. Oh no mas, aduh, kecoh, wah. Nengko no mau nengker jono, setengah hari mangan, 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 cok kerjo. Tapi aku sering digojlogi, pas durung rapi dong. Gojlogi ini, kapan rapi? Rapi harus sampean gelem toh aku. Aku yang dibojo, bojo ini pegat, kayak neng aku. Jomah lek ngono. Aku jomah lek ngono. Mangkane aja nakono bojo ae. Rusir tapi aku. Jodhoku sih adoh. Metu teko kono to? Metu teko kono kala suwi no. Pedot karo bosku to. Jombangunan oleh cewek. Cewek is pedot seminggu aku. Seminggu pedot to. Bar kuwi oleh iku. Oleh wong Lamongan gini sing jenenge Andrayan. Oke. Saiki aku tambah sayang karo. Tapi bejat tak tandakno 200.000. Ya cara anu iku ngene. Wis lara, engko lek ra ditambakno pisan malah brentek to. Daripada brentek nek layar layare langsung tak obatno. Nah, obatne nek ndi? Nang konter ya. Apa keluane? Blawur iki lho, blawur. Irunge dadi papat. Irunge dadi papat. Cangkeme dadi limo. Jane ambekane irung dadi papat iso ambekan los. Iya los, matane. Piye lho? Iso ndelokake kono-kono. Loro. Blawur piye? Sedek aku. Dadi langsung tak obatno. Iki engko tak jikuk. Iya, Jumat tok. Nek dinane Jumat iku gek mepet ya. Sakjane yo seneng aku dina Jumat. Berkah rezekiku enak ya. Berkah ta minggu. Kawin. Tak kene kok. Jatah ndone kantor ndi? Kantor karang sekarang. Karang ngene. Yeah. Nggih. Engko mulai karo jupuk ngono. Heeh. Ngempiring. Kapan tutup? Berarti mari Jumatan. Kapan tutup? Orang arah tutup wong bojone nang kono. Mosok bojone yo melok Jumatan. Padungane ae bojone M. Bojone kamar sik. Bini bapak kui makane pite enakmu areng gawe barongan dadi to san malah tambah galak ya yo toro mane yo dicet ora pati yo ketoro saiki ketoro aku belajar malah dadi cedek molek tuwe cedek molek wis kesasar pisan iki cedek molek model piye model ora ana wah tak gua. Apa banyu diseni kok gak agung-agung to, Pak? Nresep rono lho. Nresep ngalor. Lah piye kene agung layune ngalor? Ngedol enak ndi? Ngedol wis enak. Calling. Pak Lilis. Leleku wis panen. Oklek. Karo wonge disauri. Yo iki butuh lele akeh. Wong-wong bodho durung panen. Ulun bapak sih larang-larangnya bro, makannya pur
pur dipakai neneng gini mu sini pur Purnomo iya Purnomo ceplung no gini awet wakil kan ini jenis pur pakannya jenis pur asini jenis pelet pelet kan kaya walet manuk ini manuk walet itu jenis asini jenis pelet aku kena bedaknya gini tuh kuno mas pelet apa mas pur pur ayo nyauri pelet mas kan epul ike singke piro aku pakane piro pakane regane 12.000 cak golek sing 8.000 sing 1 iku larang sing 2 iku ya murah sing 3 iku malah tambah larang aneh to kok ora enak minimal apa minum minum 1 2 3 4 4 kok gede-gede tuh lu sih jebor-jebor gelundung lu sih tok ngono sih awet ana panganan kaya ana cethuk musuh ya winane tak undur gurih kok wae impor teko ndi Taiwan ah cocok ngedolin cok riris gendong ora komplitar ini Taiwan Taiwan sudah dulu ini mau kerja subscribe kasih itu tombol lonceng lalu acung jempol makasih sudah melihat saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.